Dadiya srengenge. Padang ana atine sanak sedulur tangga teparo kanca rowang sing peteng jalaran kahanan uripe kebak pacuban. Padang ana wong-wong ing sakiwa tengenmu sing laku uripe ora beda karo kayu gapuk lan godhong garing jalaran kelangan daya pengarep-arep jalaran mutung jalaran rumangsa ijen ora ana kancane. Banjur dadiya geni obongen watak lan patrape wong-wong sing ngregeti, sing jejemberi, sing ngambon-amboni, sing lethek, sing banger, sing nenulari kuwi. Obongen nganggo kawruhmu sing bisa milah sapa sing bener lan sapa sing salah, sapa sing temen lan sapa sing wegah. Urip wis sak mestine kudu murup. Nesu sing becik ya ngono kuwi. Nganggo ngilmu ora waton mecucu.